padha undak-undakan barang aku dhisik. Nganti sirahku suarane tok. Apa ora kowe? Nyepeleke. Aku nek wis nesu ora baen-baen. Oh, engko tak kandhake bapakmu yen kowe gawe geger negara Ngastina. Ana Semar tak pasung ning pawon. Ora bakal wani Semar ngelekke karo aku. Gareng wis tak ancam, Petro wis tak ancam. Truk reng, ya bengi iki arep dadi lakon. Nek kowe arep ngisuh ngandhane awak, kampak sirahmu. Do pucet sirahe. Mula bengi iki aku gleleng tenan. Oh, engko bakal dikeroyok dening Sata Kurawa. Piye? Keroyok dening para Sata Kurawa. Weh lho, Bagong rene iki ora mung ijene. Lho, kowe nggawa kanca? Nggawa. Wong pira? Wong 5. Papat lima karo aku wis pas. Ana perang karo gonggong. Ora guyone serius iki. Ajar tenan kowe. Engko bakal dikeroyok dening para Sata Kurawa. Ngene Mbah, kowe iki men kepenak kok. Bagong, kowe iki anake Begawan A misale. Utawa kowe iki anake Prabu B. Apa kowe iki anake Raden C. Ngono ki mengkari omong, mengkari kepenak. Mengkon-kone kok rekoso. Hah? Aku ora ngerti tenan, Bang. Aku ora ngerti tenan. Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku aja dodok. Aku memang arep ngelapi keringet. Ora arep ngamplung karo kowe ora. Aja sumelang. Aja wedi, aja sumelang. Iki mengko Kurawa bakal teko mrene ngroyok karo kowe. Nek kowe ora gelem ngeculke karo aku. Halo sayang. Karo kowe. Ora karo kowe. Jijik aku. Untune ae ireng-ireng ngono. Ayo kowe mawar ngondhake Kurawa ngeroyok aku to saiki Nolea. Nolea sapa? Sapa botohku Nolea? Pendhita kok nangis kaya Yamaha 75. Ngat. Ya nek nggawa damen ora kuat kan. Piye, Gong? Mboten ngerti wonge. Lho, ora ngerti. Mboten ngerti jare pendhita pengpengan. Mboten ngerti kula kok dadi ora dong niku. Terus kula ngancam nek pancen ora ngerti njaluk diajar ya kula seret saking Datraya. Bagus. Mergo sing dadi harapane menungso, kowe takon karo sapa padane menungso, Begawan Durna kuwi saora-orane iki gurune bapak. Bapak kowe satriya pengpengan kowe Suwitara Durna nek Durna ora weruh, gunane apa nggo sandangan cara pendhita? Gunane apa nganggo sandangan cara brahmana? Teteli sandangane. Teteli, turake katoke cawet. Kaparingono sedos 1000 napa gangsal 11.000 supados enggal Bagong menika kesah saking Datraya. Awake ngatese kene iki nggon papaning para priyagung, papaning para luhur, papaning para nayaka punggawa, wong sing duwe derajat pangkat. Lah kok dienggo drajikan batur, dienggo drajikan Panakawan. Kakang Durna pripun? Mbok nek ngendika niku sing penak. Mungkin nek nganti arep mingsak Bagong, nek nganti nesu karo sampeyan malah kriwikan dadi grejekan geguyut tadi tangisan. Giri lusi jalma tan kena kinira, aja sok kulina ngempukke watu ngatoske banyu. Bagong sowan menika durung karuan jejaluk, kok malah sampeyan ngarani sing ora-ora. Paman Haryo wonten timbalan gendera ngruwiyin kula badhe dangu sowanipun Bagong. Panakawan Bagong Darjo sak prapamu Bagong ana ing negara Ngastina. Panakawan Bagong
Nonamit pasang Kalimantan B dinebeno ing laduni demawaing tawang tuwang dinepatno ing tulak manuk podang. Kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula njenengan. Ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanono. Lha pundi nggo jimat paripe gayanana ing kasantosan paring Sira Prabu Duryudana kula cancang pucaking remi. Demawe wijang rum keting gonggong. Ngandel ora. Kula cancang pucaking weni. Nun, weni. Weni dudu remi lho, dudu. Weni. Dumawe wijang rum keting Werdaya. Ora gonggong, ora. Rum keting Werdaya ndadosaken cahya nur cahya daging rakayuanan. Suwun. Ya Bagong. Prayoga nunggun mengadep sampun mboten kirang prayoga nggih kula ngabiyane sami kula Durja. Ana kawan Bagong padha larjo sak pratamu. Pathak patih. Pathak ki sirah ning. Patih Harya Sengkune wilujeng bekti kula kunjung nggih Patih. Iya Bagong pangestuku Tampanono. Kula pundi nggo jimat paripe ndayar ning kasantosan. Oh. Bagong padha raja sak pratamu. Remban, piye Bagong? Niki kula mengelek-elek. Kula mengemutke karo sampean. Aja sok kulino ngilani karo dadane wong liya, aja sok kulino ngias karo wong liya. Arep Bagong niki pasuryane ra iku ketok memelas. Ning sapa sing ngerti nek Bagong niku pancen kere. Ning arep kula niku macak kere kaya ngoten. Kula niku wong desa. Wong desa niku nek sugih ra ketara. Pancen sandangane Pak Pating Sleber. Sleber iki apa? Pating Slawi ora karo-karuan. Nek lunga mung nganggo caping, ning lemahku nek menggo guru ki ndiasmu iso. Nandel ora. Senengane ya wis ngembe dhisik kok. Wong Bagong iki wong glelenge ora jamak kok dimbe. Ngono. Sukalima didol didu karo lemahe Bagong nek nganti nggon aku kalah karo Sukalima. Sukalima iki sampean ora tuku. Kae ora ana sertifikate mergo kae bumi perdikan. Paringane Sinuwun Ngastina. Kowe nek ora dikai Sukalima, kowe iki ya kere, Dur. Semangkean. Apa kowe ora sadar? Apa dikira aku ora ngerti ceritamu? Kowe iki diangkat dadi gurune Kurawa Pandhawa mergo kowe pamer kabisan. Njupuk Gendhaga isi Lengatala nganggo suket dom-doman terus didadekke gurune Kurawa Pandhawa. Ning biyen kowe dek jaman Satama isih enom, isih bocah, kowe turut prapatan ngemis menggoleke sego sepincuk Satama. Kapok ora. Senengane kok ngembe karo wong pengalaman. Nyebalekke aku rene iki ora ngemis. Aku rene iki ora njejaluk. Ning aku ana wigati. Anak Prabu ngene. Sinuwun Prabu Duryudana. Oh iya Bagong, aku njaluk ngapura ya Bagong. Agene ra urung debat piye? Kok nantang karo aku rumangsane nyepelekake. Oh iya njaluk ngapura sing wis ya wis. Sing ana dibuang sing becik digoleki aku njaluk ngapura. Aku ora sengaja yen aku ngece karo kowe. Cecuke nang kuping. Untung aku iki wis ngrumangsani tuwa. Aku wis semok kaya enom biyen. Upama aku jiwaku ijil enom, tak ajiane ngene. Iya njaluk ngapura. Wis ya wis. Ora sok ngembe aja mengkale kula. Karo sapa wae iki aja rumangsa sampean duwe derajat, duwe pangkat, aja sampean duwe derajat sing dhuwur, duwe pangkat sing dhuwur. Anggere karo wong tok ndak sirahe. Tok sepelekke aja kaya ngono, Mbah. Ora ndek kanca nek carane ngono iki. Arep cantrikmu akeh, arep sing do suwita siswamu akeh, nek sifatmu kaya ngono kuwi. Cantrikmu lek tresna ya mung mergo kowe duwe ilmu. Nek kon tresna karo awakmu blas ora ana sing tresna. Paham? Iya. Selatak sisan. Bagus.
sing sabar. Piye? Ngapunten lali. Ratu kok dipiye? Ya ngapunten panjenengan ya ora supaya lagu-lagian kula to. Iya. Kula niku sok sembrono. Iya Bagong. Bagong padha raja sapraptamu. Sinuwun Prabu Basukarna. Wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya ya Bagong tak omong pangestuku tamanono Bagong. Lho nggih. Oh kuwi sing ratu ngawangga digdaya sekti kalintang persasat kondange menungsa setengah dewa kadigdayane kowe karo aku. Bagong, udah raja sapraptamu. Ngoten mundur kana wilujeng ya. Regan ya Bagong. Aku kowe kok mangkai 10.000. Kowe tak andani ya, Dul. 10.000 ki nang omahku ki ora ana ajine. Kowe ngerti nek aku dong tengok ning ngarepan. Wong mantuk karo aku 10.000. Meng mantuk tok ngono, aku mantuk langsung tak bandem 10.000. Dadi kok aja ngecek karo aku. Ning nek ngundang Mas Bagong 15. Nek liwat karo muni kanjenge 150. Padake ora, padake cah tipis. Luwih saka tipis. Dono kawan Bagong. Wonten dawuh sinuwun. Sowan tanpa tinimbalan. Nono. Ana wigati apa? Ingkang sepisan. Kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Dungkap angka kalih inggih menika sumene. Caedan. Dungkap angka sing arep tok pangan wae apa? Mboten wonten to? Ora ana. Oh nggih, sumene kaliwati. Ing angka loro sowan kula menika namung boten bedah kalian Sinuwun Prabu Duryudana ning kula niku duwe gegayuhan, duwe pepenginan. Pepenginan apa? Ngaten sinuwun. Sawetawis kula tak crita nggih. Iya, ora dadi ngopo. Mboten kesusu to? Ora. Kula niki kayane urip niku kaya kurang ganep. Ora ganep sebabe. Sebabe kula niku kok ngajanjane kepengin to sing jeneng wong urip niku ora kudu ngabekti karo wong tuwa. Upamane wong tuwa niku wis ora ana, ya saora-orane anak niku ndongake ana ing pesaryane wong tuwa. Iya. Ning kula niki ora iso berbuat seperti ngono. Kula ora iso kaya ngenten niku merga kula niku mboten dong. Bapak kula niku asline sapa? Terus kula niku nuwun sewu nek bapak kula niku isih niku daleme teng pundi nek pun mboten wonten sareane teng pundi kula ajeng ndongake bapak. Kenapa kowe goleki bapakmu teko mapan negara Ngastina? Niki wonten sing aja-aja iku lho. Sing aja-aja iku sapa? Pria bertopeng hitam. Tegese piye? Tegese urung iso tak aturke inisiale sapa. Masih dalam rahasia. Didhawuhi supaya ngopo? Didhawuhi supaya kula niku nyuwun priksa karo pendhita kondang monyor-monyor. Kalau kengrat pendhita sing pancen wis anjayang bawana inggih menika Begawan Durna. Mila kula nyuwun pamunten nggih sinuwun. Sowan kula menika mboten kan betah kaliyan panjenengan ning kula betah nyuwun ngambil Durna sekedhap kemawon. Bakal mbok apa? Durna ajeng kula takoni bapak kula niku sapa? Nek Durna ora iso wangsulan, Durna kula kan minggat saka negara Ngastina. Cocok aku ketoke. Wis nek ora ngono ndak tuman wae. Pendhita kok omongane kok marayati panas. Dipun paringaken ki mawon nggih. Nggih, mlayu ngaten. Bobotuna kedah sampun jagung lan pun Bagong Menika langkung mrayogi Bobotuna Banduna. Bobotuna kula wonten namung nggih. Bagong sowan betah kaliyan panjenengan. Lho, betah kaliyan kula? Inggih. Wigatosipun? Monggo dipun mbak piyambak. Kula caosi kamardikan Bobotuna Banduna. Durna ina panaringane lumajar ing ratri. Jeneng
jangga-jangganira kapisanan aning perang Bratayuda ing entos waru gembol manyang-manyang jeneng Dungkul Wana dadi asas dadi wana Bagong nun ngendikane ana Prabu Duryudana kowe butuh karo aku nggih butuhmu karo aku ngapa kula ajeng nyuwun prisa Mbah kula niku janjane dianak-anake saka sapa lan kula niku bapak kula niku sapa lho kowe iki goblok apa piye kowe 10-an taun nganti mangabad-abad melu karo Semar Badranaya cetha wong semene akeh padha ngerti yen kuwi anake Semar kok tak takon bapakmu kuwi sapa musike nek mung perkara kula anake Semar wae pancen ya do ngerti kabeh ning jebul setelah kula cek teng kelurahan niku ternyata kula niku mung anak pepekan kula niku mung anak angkat kula niki jebul di adopsi karo Semar lah asline kula iki goleki karo bapak kula sapa nek pendhita-pendhita ngendi pertapane nek ratu alhamdulillah aku anak ratu ngendi negarane nek satriya ngendi kasatriyane tak kok dadi kowe takon aku ajane sampean pendhita ampuh perkara ampuh karo ora kene aku ora ngerti karo bapakmu mergo laire dhisik kowe kula ngerti nek laire ini dhisik kula mari sampean nek sampean iku kondang pendhita ingkang wasis ngerti karo lelakon sing panjenengan boten ngerti karo lelakon sing bakal lakon tegese netra sampean iki iso nyawang masa depan atau masa lalu mrengking saking menika nek sampean wis wani ngadeg dadi brahmana niku sampean kudu wani ngaturke bapak kula sapa nek sampean ora iso ngaturke bapak kula sapa sampean kudu lunga saka negara Ngastina lho kok sik kowe aja ngawur ya kok dadi kowe ngusir karo Begawan Durna saka pertapan Sukalima saka negara Ngastina iki karepmu piye derajatmu mung batur derajatmu mung ponokawan kok ngusir karo Begawan Durna dasarmu apa lho nek kula omongi dasare sampean mesti mengke kalah nggih napa mboten ayo kakek kandha dasarmu apa Ngastina iki nek sapa lho kagungane anak Prabu Duryudana ora penemu sampean mergo sampean dibayar karo anak Prabu terus lagi dibayar karo Sinur Prabu Ngastina tumuli sampean ngakoni nek sing duwe Ngastina niku Prabu Duryudana nek janjane ora Mbah Ngastina niku nggone Pandhawa mergo sing dadi ratu sadurunge Pandhawa utawa anak Sinur Prabu Duryudana menika inggih menika Prabu Pandu Pramuka ngawur Prabu Pandu Dewayana niku Nalendra Ngastina apa ta sebabe kok Sinur Prabu Pandu kok ora maringake negara marang para Pandhawa sap kuwi sebab disingkat dadi sap Prabu Pandu Dewayana dibanjut karo dewa nalika Prabu Pandu niku nyuwun ngampil titiyane Sang Hyang Jagat Girinata inggih menika Lembu Andini dienggo titiyane Dewi Madrim dudu Bathik Madrim Dewi Madrim nganti Prabu Pandu sumpah menawi simpulun Sang Hyang Jagat Girinata menika maringaken ngampil Lembu Andini benjang pejah kula sagah manjing wonten ing neraka ngoten niku monggo Prabu Pandu pun nate nampi sumpahe Kidang Kimindama nalika Prabu Pandu bebedak wonten ing alas ana kidang loro lanang wadon arep do piye ora usah tak genake sampean wis ngerti dhewe jaman sampean karo jaran hus melancang ucapmu ayo wis ngono kuwi lagi do ambus-ambusan jeneng Prabu Pandu dipanah terus badar Resi Kimindama nyupata karo Prabu Pandu ana wong arep sakaron sih ana wong arep saresmi kok tok ganggu
Mula kowe iso nek nganti wani campur karo bojomu ing kono bakal tibaning pesti kowe tekaning pati sedhe Prabu Pandhu. Piye ndek bojo loro? Lah iso digapak-gapake. Nah, Prabu Pandhu tumuli dibanjut dening dewa. Sampune dibanjut merga Pandhawa isih cilik-cilik, Prabu Pandhu tumuli nindhak negara kalian rakanipun nggih menika Prabu Destarata. Kakang Adipati, kula titip negari benjang menawi Pandhawa sampun dewasa kula trimaringaken dhateng Pandhawa. Ning wangune Prabu Destarata ngemut gula krasa legi luwe-luwe diojo-ojoki karo kiwa tengening Prabu Destarata, ya kuwi adine Ipe. Adine Ipe, Prabu Destarata sapa? Aku. Wis ngaku wonge wis ngaku. Terus nganti tekan mangsane negara Ngastina dadi darwahe Prabu Destarata nek jange kuwi nggone para Pandhawa. Lho, jaman Prabu Pandhu kaya ming abdi kaya ming batur. Kosek. Sing yasa Ngastina iki Prabu Sentanu. Aku ya momong, Mbah. Prabu Sentanu yasa negara Ngastina. Niku nuwun sewu. Kula nyuwun pangapunten lho, kula niku melu ngudak semen. Melu gawe pondasi, melu munggahke blandar. Dadi kula niku duweni hak tumrape negara Ngastina. Mula nek Ngastina ngene iki ana wong sing ora iso dipercaya, luwih pendhita sing ora nyata, Bagong tidak terima. Harus go on. Kleru. Harus out saka negara Ngastina. Kudu lunga saka negara Ngastina. Aku ora mentok Ngastina dilenggahi pendhita sing ming katon suci, jabane ning jerone lecek kaya telek. Bubutuna kados pundi? Sektakir. Oh, dolole. Apa iki numuse ya, Kang? Numuse apa? Impen mau. Hus. Aja disampur rapet karo impen. Ora ana sampur rapet karo Pasumenan. Upama ana sampur rapet karo impen apa ya Bagong iki bakal keduga dadi Senopatine bakalan Dura. Oh, ora bakal iso. Bagong ora bakal iso dadi Senopatine bakalan Dura mergo Durna kuwi ora bakal iso dipateni dening ponakan Bagong. Sing kandha sapa? Alistre kowe tak pateni kowe mudhar kabeh kok. Apa meneh menungsa? Pun sampean mang ngomong. Ngerti mboten bapak kula? Oh, Bagong. Yen kowe takon karo bapakmu, sejatine aku ngerti ya mung karo Semar kuwi. Semar kuwi bapakmu, Bagong. Mula nek takon liyane bapakmu liyane Semar kuwi aku ora iso ngandhakake. Sing gedhe pangapuramu. Nah, wis saniki cetha nek ora iso ngandhakake, ateges sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Sampean kudu kesah saka negara Ngastina. Lho, aku dadi kowe nunduk karo Begawan Durna. Ah, ora iso pokoke. Gelem ra gelem sampean kudu lunga. Ora gelem lunga saka negara Ngastina aja kelakon dosa. Ngendi kepethuk Durna tendhangi. Wus. Lole panusmane jajaran sultane bawane iblis anak. Lah kok dadi kowe kaya ngono, Bagong? Dinengke karuane karo Begawan Durna. Aku ki ala-ala ki priyagung. Aku ki piyai luhur. Aku ki pujanggane negara Ngastina. Komeng diwaneni karo kere gedhi bal pitulukur kaya kowe iki. Kowe iki dinengke malah nyelanggak sadhuwuring tenggak. Aku ora ngerti karo bapakmu, kowe arep minggat terus karepmu, ora ya sakarepmu, regane atiku. Ora kowe. Kowe ora iso nuduhke bapakku sapa? Kowe sing ngunek karo Bagong. Kowe kang ibarate kaya ngutek-utek macan turu mbeda raja singa. Bagong ora wedi. Sengkune iki apa? Kono sucikan. Prabu Karmen. Karna iki kon nesu. Aku ora wedi. Karta Marma Sato sak kancane Karta Dendha, Karta Piya, Karta Adang. Kabeh kon nesu ora wedi. Bagong nek nesu ora iso dioso-oso. Dadi aku wis niat tenan bengi iki. Nek pancen sapa sing tak takoni, bapakku ora do ngaku, ora ngomongake Nalendra Brahmana, ora ngomongake Satriya, Senopati, Lurah. Aji arep. Padak ke apa? Mangkel tenan aku. Ngaku ora bapakku sapa? Aku ora ngerti. Wis tenan ora ngerti. Ora ngerti. Tanteni
sak rampunge pasewakan tak adiang kowe ning jaba. Bar bali liwat ndi? Aku wis cecek nang ngarep Gepura negara Ngastina. Durna ketok Jatasi. Mboten sah lole-lole ditanggung kok ya. Wong sampeyan iku Bagong teko ya wis ngeras suarane ora penak. Nek kira-kira sampeyan ora ngerti lak ya ora ngerti tenan, nek ngerti ya mang duduke. Kula mboten ngerti dik pantine mboten ngerti nggih pun. Omong opanane karo Bagong. Oh Bagong, aku ora ngerti tenan ya, Gong, aku ora ngerti tenan. Kowe aja maksa karo aku ya Bagong. Nek liyane kowe sing nesu mbok menawa aku wani nek kowe nesu aku ora matamu wae aku wis gila Bagong. Mata kok gedene kaya ngono kuwi. Kuwi mata apa-apa? Aduh ke abang kaya ngono kuwi kowe nek nesu mendelik kaya ngono kok matamu kaya ndok ceplokan. Mune piye kowe? Muni mripat kok ndok ceplokan. Ora muni tak tambahi brambang tak ajar. Ajar tenan ya. Ora nyepeleke lho. Bagong nek katokan tene ngabang ini berarti malam ini dari sore sampai pagi Bagong ngerol. Tenan iki aku ora bae-bae. Ayo, pokoke kowe kudu ngerti. Aku ora ngerti tenan, Pak. Ora ngerti tenan. Ora seret jopo. Wonten dawuh nggih. Lah ngaten cetha perlambang keng kula tampi Jawa Durna badhe nandhang kesisahan krana kula nampi perlambi lumantar merganing pasumenan. Inggih. Menika lajeng kados pundi? Kula semanggaken dhateng Paduka anak Prabu Ngastina mangkebyake para Sata Kurawa. Kon belani Bapa Durna Bagong dikroyok aja nganti cilik loro gedhe tekaning pati pujangganing negara Ngastina. Diseret nganti sirahku suarane tok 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 tok. Apa ora kowe? Nyepeleke. Aku nek wis nesu ora bae-bae. Oh, engko tak kandhake bapakmu yen kowe gawe geger negara Ngastina. Omong. Semar tak pasung ning pawon. Ora bakal wani Semar ngelekke karo aku. Gareng wis tak ancam, Petro wis tak ancam. Truk, Reng. Ya umbengi iki arep dadi lakon. Nek kowe arep ngisuh ngandhane awak. Kampak sirahmu. Do pucet sirahe. Mula bengi iki aku gleleng tenan. Oh, kowe kok bakal dikeroyok dening Sata Kurawa. Piye? Keroyok dening para Sata Kurawa. Weh lho, Bagong rene iki ora mung ijene. Lho, kowe nggawa kanca? Nggawa. Wong pira? Wong 5. Papat to 5, papat 5 karo aku wis pas. Ana perang karo gonggong. Ora guyone serius iki. Ajar tenan kowe. Kowe engko bakal dikeroyok dening para Sata Kurawa. Ngene, Mbah, kowe iki men kepenak kok. Bagong, kowe iki anake Begawan A misale. Dawa kowe iki anake Prabu B. Apa kowe iki anake Raden C. Ngono kuwi mengkari omong, mengkari kepenak. Mengkon ngene kok rekoso.
Hah? Aku ora ngerti tenan, Bang. Aku ora ngerti tenan. Aku ora ngerti tenan, Bang. Aku aja dodok. Aku memang arep ngelapi keringet. Ora arep ngamplung karo kowe ora. Aja sumelang, aja sumelang. Aja wedi, aja sumelang. Iki mengko Kurawa bakal teko ngrene ngroyok karo kowe. Nek kowe ora gelem ngeculke karo aku. Halo sayang. Karo kowe. Ora karo kowe. Jijik aku. Untune ireng-ireng ngono. Ayo kowe mawar ngondake Kurawa ngroyok aku to saiki Nolea. Nolea sapa? Sapa botohku Nolea? Pendhita kok nangis kaya Yamaha 75. Ngat. Ya nek nggawa damen ora kuat kan. Piye, Gong? Mboten ngerti wonge. Lho, ora ngerti. Mboten ngerti jare pendhita pengpengan. Ah mboten ngerti kula kok dadi ora dong niku. Terus kula ngancam nek pancen ora ngerti jauh diajar ya kula seret saking Datraya. Bagus. Mergo sing dadi harapane menungso, kowe takon karo sapa padane menungso, Begawan Durna kuwi saora-orane iki gurune bapak. Bapak kowe satriya pengpengan kowe Suwitara Durna nek Durna ora weruh, gunane apa nggo sandangan cara pendhita? Gunane apa nganggo sandangan cara brahmana? Teteli sandangane. Teteli, turake katoke cawet. Gulake bantu jepreti. Aduh. Kurang lakone wis mules aduh. Aduh, Bagong, aja ngono ya Bagong. Aja ngono ya Bagong, aku wegah tenan Bagong. Kowe kudu bloko ora boko iki alga Joko wis nang mburi lho. Hati-hati lho. Mas aja Mas aja dibloroi. Kok kaya ana campur sari to, Den? Lah piye? Ndelok sik ning Durna cekeli. Yo, ndelok sik Durna cekeli. Seneng-seneng wis paripurna. Lagu terakhir ya kuwi Liwung. Kowe saiki ngaku ora wis tak nehi kesempatan tak nggo mikir selama aku ndelok bintang tamu. Iki mau kowe takon mikire wadene kowe ora iso menehi keterangan karo aku. Kaya jumbuh kandhaku ngarep kowe kudu lunga saka negara Ngastina. Ora iso menehi keterangan karo Bagong. Percuma kowe dadi pujangga negara Ngastina. Aku ora ikhlas nang Ngastina dilenggahi pendhita kaya kowe sing ora ana nyatane legane ati. Kowe lalat. Mati aku. Ora bakal bali. Tahu nono Windono ora bakal bali. Bajigur kowe ngecek aku kowe. Kok kowe ngecek kowe? Ora ngecek. Wong gagape kok arep gleleng. Hah? Sawangan. Kartomarma, Surtayu. Kabeh mundur. Lah kok kowe wong ngomong ora cetha kok arep gleleng. Arep wasem durung tekan nggone wis dijebloke. Ayo arep ngopo?
titi bantanganku kekrakon titi jongek nyawamu. Ya. Kowe iso mateni Bagong bumi langit tangkepnya. Gek diantemnya. Dan iki ikhlas lahir batin, ora ikhlas sebab apa-apanya. Tak jajal wong gagap ki omongane piye? Antemane piye, guys? Ge omong guys, ge omong ge ngantem guys. Kok kowe omong klerak-kleru. Keke kelakon mati den aku nyo. Diar kowe. Agene meng kaya ngono. Aku iku rene ketiban kambil tak kandhani. Dadi nameng antemamu ora sepiro nyo. Lho. Kowe rasa gleleng, mula aku tak omong karo kowe to. Kowe iki nek gleleng senengane ora sok kaya ngono kuwi. Asem perang disambi golek laron. Kayane kaya eman-eman iki nek nggon aku wis tak campuri ndok. Kemanja banget. Ayo nana pancen kowe. Titik. Oh, mencok raiku barang teman. Wah, warsen. Cici traksi. Aku warsen. Kepiye? Aku warsen kowe ora mundur mungsuh Bagong tinjungake nyawamu kowe. Kapokmu kapan? Penabuh iso tak hapusi. Kowe aja sembrono. Ayo, gegek angon margane bal. Tenan saiki tenan yakin. Aku ora ngapusi aku yakin. Ndak aku ngerti dihapusi penawe cilok aku mati jeneng aku. Mundur. Bagong ngamuk diwangi Antasena. Kurawa bubar mawon. Mundur. Mundur. Interaksi barang ya wis perang. Ponan. Ketemu sapa? Ketemu sedulur. Lagi ketemu Bagong. Mungsuh Bagong kok kalah nek cara aku isin. Nah, kula biasa. Ora isin. Isin gone ngendi? Isin iku dienggo meremilang. Bagong sajake bar guru anyar. Kuku antem sirahe rapo man. Suarane mak klotak. Kok kaya antem bathok klopo. Wonge gletak. Sing ada memendono matane. Terus kula citrak-citrak mundur iki mergane patimu bres. Kowe diantem udan. Oh. Wong edan ora candas awul digebuki terus mangger man. Pun. Cici cilaka nek ming musuh padha satriya wae ora masalah. Nek musuh wong edan-edan ngoten niku Kurawa kalah isin menang ora kondang. Nggih ta? Mula niki sing dadi tok sumbering perkara niku Bapa Penemban Durna. Bapa Durna diwenehke kali si sapa jenenge Bagong mawon terus mengke pripun supaya ana penyelesaian permasalahan. Iya. Neng nang tutu. Nek nganti niki mengke sampeyan tetep netapke para sasata Kurawa nyemelangi mah. Bapak Bagong nek ngamuk medeni. Pun kula semanggaken. Piyene kancamu piye? Isih ora Kurawa? Nek isih kon maju, kon methoke Bagong. Nek Kurawa entek
patihe ngene uwe-uwe cangkeme aku kira melu apa-apa aku kira melu peperangan iki wis tak anggap melu kowe anggere Kurawa sing ngroyok Bagong Titenono aku nek saya mangkel ora kok Kurawa sing tak bondo kabeh ning klebu ratu Ngastina melu tak bondo legane nganti kowe lha iki piye kok? Nun piye? Ana iki sing disandra wau malah mlayu. Sapa? Durna. Lah aku ngoyak kowe dilarak karo Pak Dekartomarmo. Durna ora ana sing jaga. Mula Durna mlayu. Niku kudu kecekel kudu ditakoni teng pundi bapak kula. Nek ora iso kecekel ngrekoso. Arep takon sapa meneh ora takon Begawan Durna. Terus karemu sampean tanggung jawab iso nyekel Begawan Durna tak cekeli kowe ngoyak saka kene aku tak ambles kuwi tak methuki saka kono siap Mbah. Kula niku mung jane mung arep takon karo sampean, mawang sulan. Nek sampean ora iso wangsulan, sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Wis niku mawon titik. Syarate mung niku mawon. Ora werna-werna. Bagong, aku kuwi ora ngerti tenan ya, Bagong. Kowe iki ya aneh kok takon karo aku, nyatane uripe iki dhisik kowe karo Begawan Durna kok dadi kowe takon aku. Ora ono jamal menelasi aku kok ngerti karo wong tuamu ki sejatine sapa iki aku ora ngerti. Sampeyan niku dadi pendhita sing ampuh. Ngaten? Mula sampeyan kudu bloko. Aku ora percaya nek sampeyan ora ngerti. Mula sampeyan kudu bloko kali kula nek sampeyan tetep ngandhake ora ngerti, aku ora trima tenan. Bagong aja, Bagong ora iso. Pak Candala bondo, lebonge pakun jalan, pakake macan. Jane ora mlayu. Ngopo, Mbak? Bagong, aku minta maaf. Aku njaluk ngapura. Aku ora iso ngandhake bapakmu, Bagong. Aku aja to pilala ya. Cangkemku leboni walang. Njaluk ngapura ya, Bagong. Piye, Gong? Kok niki sing kudu menghakimi aku. Asli awis. Aku mangkel nek carane ngene iki. Saman bloko mboten. Aku ki ora ngerti. Aku ki ora ngerti tenan, Bagong. Wis, nek ora ngerti, titeno tendangi siramu. Sik, Gong, sik, aja ngawur. Iki pendhita lho, Gong. Terus nek pendhita tok kurang ajar kok tendangi sirahmu, aku sing ora trima. Arep dikaya ngopo iki gurune bapakku. Durna ki tau tate mulang ilmu karo bapakku. Kena kowe nesu ning aja terus mulasara kaya ngono. Bener Antasena. Matur nuwun ya putu. Aku wis tak lindungi. Meneng wae tak rembuke sing apik-apik, Mbah. Iki lho cah Bambong ngerti tata krama. Ora terus sampe naik dhewe. Terus ra entuk dituntut dijotosi ra entuk. Ora entuk. Kena kowe takon ngoyak kena ning aja nganti nibake tangan. Kowe jane melu ngendi kowe? Mulak-malik kowe no, Sena. Ora positif kowe. Ora grape netrane ngono kuwi. Mau ngewangi aku saiki ngewangi Durna. Aku ngewangi Durna iki mergo Durna iki gurune bapakku. Nek kowe arep gendak sik ora karo Begawan Durna aku ora ngiklaske. Kena kowe ngoyak nganggo rembug ning aja terus bengok-bengok kaya niki luwih kowe arep njempalani karo Bapak Durna, Yang Durna. Aku ora ngiklaske. Iya, ketok gedhamu saiki. Ketok lorekmu kowe.
Kowe ketok ngewangi aku nek jatine kowe ngemuli karo Begawan Durna. Ora masalah. Ora masalah. Kowe ngeman karo mbahmu ora masalah. Ning aku saiki iso nitik. Aten-atene Antasena kaya ngapa? Njaba karo jerone wis beda. Cangkemmu sing apik lho, Gong. Cangkemmu kowe lho. Wani karo aku. Meng perkara Durna lho iki. Meng perkara Kumbayana. Kok dadi awake dhewe nganti geger kaya ngene iki. Padahal mau sing ngakon kowe. Ndara Antasena kula kepengin takon teng pundi dununge bapak kula. Ayo tak terki nek Durna. Takon Durna nek Durna ora iso ditakoni ora wangsulan, jotosi wong loro. Mau omongane sapa ngono kuwi? Iki tak rekam ning HP lho. Bisa tak rekam ning HP-ku. Aku saiki kowe nutupi karo Begawan Durna. Wah, aku nek kowe jotosi Durna aku ora entuk. Aku arep nekat. Nek kowe nekat, saiki wis beda perkarane. Beda perkarane? Ora aku ngewangi kowe, aku ngewangi Begawan Durna. Motar kowe, motar kowe. Arep apa kowe? Bah, sepelekke ora. Arep kok ngene iki akeh wong belani, akeh wong tresna. Mula saiki kowe ngapa? Kowe arep bantu arep Begawan Durna? Kowe arep ngrincong sikile Begawan Durna. Ayo, bandaran aku. Konangan putuku Antasena lebur tumpur tanpa dadi. Wah, gleleng iki saiki. Wah, suarane terus kaya nyewa sound system ya. Bengok-bengok sak penake dhewe. Apa dikira aku wedi, Mbah? Dume sampean diwangi Ndara Antasena, aku wedi karo kowe. Gong, kena kandhane ora? Ora. Lho, ora basa. Ora basa ora wong kok. Tak wis nekan ya. Mati nang ora wujude ya. Bambane bali doyak-oyak bang plecet. Wong modar ning kene mbok ya wis. Nek ngono kowe ora kena tak kandhani. Ora, ora kandhani. Antasena. Nek Bang ora kena dikandhani. Pateni wae. Gunane apa duwe abdi jenenge Bagong? Oh, cangkeme elek iki. Cangkeme elek iki pendhita kaya ngono iki wah, lambene jan senengane nglincipi carang papak. Nglincipi perkara. Wis saiki keleren ora? Ora. Ning aja ngantemi Begawan Durna, tetep tak jotosi. Nek kan jotosi Begawan Durna, mungsuhe aku. Aku ora wedi karo sapa. Nek wis kaya ngene iki aku wis nekat tenan. Nek ngono kuwi wani tenan karo Antasena. Sing tak wedeni apamu? Iki perkara. Ayo, bangga tayone gane ngati. Bener sama-sama kok keleke papat. Kuwi kayangan ngono kuwi takon, Bu Kulun, kula nyuwun prisa bapak kula sinten? Nek bener guru ora ngerti, amuk. Kowe kok seneng banget nek ngajani aku elek kowe. Lah arep ngopo nek ora ngerti arep ngopo? Nek aku modar seneng. Iki mung titahe. Dewa ki wong sing nguasani kayangane. Ditau kaya aku nek nyawang karo kowe, kowe iki titah sing kena lara lubeting pati. Maksudnya iso loro ning ora iso tekaning pati. Wah, marekoso lho kuwi. Lah upama loro nganti lara banyak aduh mongko ora mudar-mudar malah kesiksa lho. Mbok kata-kata kuwi dilangi wae. Ora kena loro, ora kena pati, ngono malah penak. Kowe titah sing ora kena loro, ora kena pati. Nah, munggah ning kayangan. Ora ana sing iso ngalahke karo kowe. Yakin aku sumpah. Mun nek nganti kula kalah cemplungke Kawah Candra di muka, tak susul. Wah, mengbluk iki mengan. Iki meng kata-kata kosong iki mengane. Iki nek carane anjelaming pawartosan wis kasunyatan. Engko aku nyusul nek kira-kira kowe sing menang aku tak ning donya wae engko ndak dikira aku sing aja-aja karo kowe. Ngoten nggih? Iya. Oke, ora masalah. Terus kayangan iku liwat ngabur. Wah niku dikate larang. Mabur piye carane kuwi anake Semar. Ning nganti iso mabur percuma. Ala dene kuwi anake Semar, anak angkate Semar, anu golek karo bapakmu sing tenanan, ming mabur kok ora iso. Oke. Mang tonton deh. Padake. Arep ngopo kowe? Matek kaji. Tekan kayangan. Yo muga-muga ora temangsang. Mabur kok temangsang, ora nganggo kendali rak mabur. Wah, mripate merem-merem. Meneng ta iki lagi ndonga. Mah diloke ora wis men.
Ciripit kula batu kecepit Ciwalang kaji koko belu dem dem ciripit kula batu kecepit Ciwalang kaji koko belu dem dem ciripit kula batu kecepit Ciwalang kaji koko gelu dem dem ciripit kula batu kecepit Ciwalang kaji koko belu dem dem ciripit kula batu kecepit Ciwalang kaji koko belu dem misro ta wis munggah nelemu nganggo aji-aji kaya ngono kuwi tekan tayangan sesuk malam minggu bus ngono ora duwe nang Madura nang ya kok Diyani ndak malah tekan tindi. Weh lah, aku nang kene ketemu dewa-dewa. Ingkang wonten wingking panjenengan? Ulun Bathara Indra. Weh lah. Bintang televisi. Bintang televisi iki sapa to Indra? Dono Kasino Indra. Wis ora ana ning kari Indra tok. Lah nggih mulane Dono Kasino ora melu sowan mergo wis ora ana. Sing ana Indra tok. Bagong wonten dawuh pukulan pukulun. Pukulun apa wigatine dene kita suwana ning Abyantara Ulung. Pukulun. Pukulan menika satunggiling jawata ing mboten ngertos rasa blas kasihan. Ora apa meneh iki, apa meneh iki. Bocah kok apa-apa dilokke to iki. Kena ngopo kita matur kaya mengkono. Pukulun mesakaken sapi kok didak-idak. Kuwi lembu andine titihaning Sang Hyang Jagat Girinata, sapi didak-idak. Kula bae Pukulun. Mengki kula sik ngaritke. Bagong kita aja edan. Bola bae nek bocah ndugal kewarisan. Nggih Pukulun, apa wigatine? Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kanja wonten ngarsa paduka pikulun Sang Hyang Jagat dunia. Jagat Giri Pratingkah. Nyun ngapunten mboten apal, Bu. Jagat Giri Pratingkah. Ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jemet paripe. Mugi anadosna engkau anu napa katentremaning manah kula Pukulun. Iya, Bagong. Dene dukap ing ngangka loro. Pukulun, panjenengan menika sesembahanipun para titah wonten ingkang gesang wonten Madyapada. Sedaya para titah menyembah lan paduka Pukulun. Mboten wonten ingkang mboten nyembah lan panjenengan. Mula panjenengan menika satunggiling dewa ingkang mangertos dhateng mobah musik ing titah. Pukulun, berarti sampean sok ngertos nek kula dong kalih bojo kula. Mbuya Bagong. Nun mbuya. Bois kok mbuya. Mbuya iki ora. Wah, ya ora ngerti kok. Tak kira nek bois. Ing ngangkat 3 sejatosipun manah kula menika menangis kula. Ati kula menika nangis. Sebab menapa? Kula menika mboten nate tepung kalian tiyang sepuh kula. Bagong, apa? Wis basa wonten dawuh. Kita iki piye kok dadak nangis ati kita? Wong ditetepaken kita kuwi anake Semar. Bong. Kamu tukang bohong. Malah nyanyi barang. Kita kuwi anake Semar. Dudu. Semar ki meng bapak angkat junjung. Semar ki bapakku Pupon. Ngoten. Dadi asline kula niku
Nalikane Bagong urip ana alam padang mesti ana sing anak-anake. Ra mungkin menungsa kok mlethek saka watu. Ra mungkin. Ra mungkin kula kok tiba-tiba wonten jeluk langsung teng rumah bersalin tanpa ana simbok. Ra mungkin kula niku diciptake saking tumindake bapak kalih simbok. Mula kula ajeng takon bapak kula sejatosipun menika sinten Bu Kulun? Bagong dalem ulun critani. Waduh suwe iki. Mbuya. Ulun tak crita kelawan jeneng kita. Kita kuwi sayekti mbuya dianak-anakake. Sabab ngerti yo. Kita kuwi asale saka ayang-ayangane Kakang Ismaya. Nalika semono jeneng kita kuwi dudu Bagong nanging Gombak. Ombak. Gombak dengkulmu kuwi ra. Satemene kita kuwi tuwa dhewe tinimbang Petruk karo Garing. Nanging gandeng kabeh mau pinesti kita tumuli dadi nom. Sing dituwake Garing karo Petruk. Ning sejatine kita kuwi asale saka ayang-ayangane Semar. Mula yen to kita goleki kelawan wong atuwa kita ora bakal ana. Ngono Bagong critane. Kok kaya mung dapusi ta ya? Ora mungkin wong kok digawe saka ayang-ayangane Semar atene ayang-ayangku dhewe tak gawe wong wedok ayu. Terus tak pek dhewe. Sampeyan ampun ngayarawa. Ampun ngayara. Ampun gawe cerita sing ora nyata. Niki kula wis tekan sirah lho emosi kula. Kula bar ngamuk teng Ngastina. Durna bar tak palu sirah. Niki kula munggah teng kayangan wigatine nyuwun priksa kalih sinuwun pukulan Bathara Guru. Bapak kula sapa? Kula omong namung wangsulane Bagong, kowe dumadi saka ayang-ayangane Semar. Kita kuwi ora dianakake lan kita kuwi ora dikandhut dening suwijining wong wadon. Emahku padha kecak cilik. Emahku kudu ana. Ra mungkin bapakku ora ana. Bagong kita ki aja ngayali wong kulun maneh kaya ki semata wis ngendika apa anane. Kowe meneng wae bangane tak jengking lho kowe. Meneng wae. Sing dadi ratu ning dewa sapa? Iwang Pilun Bathara Guru. Ha wis. Dapukmu apa? Ulun kami tuwa. Kami tuwa nek ora ana genduren meneng wae. Kami tuwa kok rewel. Kulun. Iya. Kula nyuwun priksa Bu Kulun. Bu Kulun kedang paningi dawuh, sinten bapak kula? Ulun wis matur apa anane. Ulun ora percaya. Ulun sapa? Ulun iki. Nameng cerita kula dadi ayang-ayang ora percaya, yakin sumpah ora percaya. Kula omong nek diwangsuli kaya ngono. Yen kita ora percaya kita omong kita arep apa? Tantrimane Bagong. Ora mung jagat sing kula obrak-abrik. Kula ora iso nduduke bapak kula sejatine aja takon dosa. Klimpangke saka sira kanca warung. Caitan. Rada petuk. Iki ra malah kurang ajar ta iki. Kita iki karepe piye? Bathara Guru kok tok getak nganti mlayu. Kowe mlayu ra we? Kira mlayu ditenono wae tak nggo dolanan asli. Tak ilangin tupe tak nggo hibur-hiburan lho. Padake tawon ora. Sapenake dhewe nglungana Bathara Raja sampean ngerti lho bapak kula napa? Kula ora ngerti. Ah, padha wae. Plocot peteng wis. Sapenake dhewe ora. Sampean kami tuaning kayangan ora ngerti bapakku ngapa begogok nang kene. Hah? Pak ulang-ulang modal kene awak. Bagong
kang kaya kowe padha karo wani marang kadewatan. Iki putrane Bathara Gring ngangka catur Bathara Indra ingkang bakal bondo lawan kowe. Yen perlu tak lebokke ning kawah Candra Dimuka. Kowe sing tak lebokke ning lemari es. Ayo, aku Surakarta Janaka. Bubar dewa-dewa. Gleleng tenan Bagong bengi iki. Dewae kalah karo aku. Bathara Guru tak getak langsung melayu saka Sela Kanda Waru Binangun. Bathara Antrada ndelik Indra numpak mobil jeep. Langsung lunga. Apamu kapane? Gak kayangan sepi banget iki. Piye iki? Ora ana wong kuwi.